Dulur-dulur, dina iki aku lagi ngiyup koyo biasane mulih kerja. Ana ning Sarwit Trepsi. Iki koyoke lokasine ana sak kulone Desa Kendal Bulur. Kendal Bulur iki koyoke melu Kecamatan Boyolangu, Dulur ya. Suasana ning alam persawahan, alam pedesaan ning pelosok desa iki. Ngene iki suasanane lur. Iki ana ning sak kulone Gunung Budak. Kae sing ketok mentul dhuwur kae Gunung Budak, Dulur. Ning kene tanduran sing akeh ki lombok lek mbako tas panen. Soale kedel banyu dek kapan kae. Dadi niki sing uripe kari lombok sing ning rada dhuwur ngene iki lur. Karo jagung ngono kuwi. Suasanane iki ning pinggir kali lur, ning kali Parit Parit Agung. Sugeng siang lur, sugeng kembali malih teng channel Rokem Vlog. Dulur-dulur, dina iki aku lagi ngiyup koyo biasane mulih kerja. Ana ning Sarwit Trepsi. Iki koyoke lokasine ana sak kulone Desa Kendal Bulur. Kendal Bulur iki koyoke melu Kecamatan Boyolangu, Dulur ya. Suasana ning alam persawahan, alam pedesaan ning pelosok desa iki. Ngene iki suasanane lur. Iki ana ning sak kulone Gunung Budak. Kae sing ketok mentul dhuwur kae Gunung Budak, Dulur. Ning kene tanduran sing akeh ki lombok lek mbako tas panen. Soale kedel banyu dek kapan kae. Dadi niki sing uripe kari lombok sing ning rada dhuwur ngene iki lur. Karo jagung ngono kuwi. Suasanane iki ning pinggir kali lur, ning kali Parit Agung sing membelah kota Kabupaten Tulungagung. Kuwi tujuane lek ngidul ning sine. Kok sine apa jenenge Niama. Suarane manuk kutut lokal hurketekluk. Kae gunung tanggung gunung. Gunung Ngendeng ki ratane jenenge Kendeng ki rata lho. Dadi kuwi masuk Kecamatan Tanggung Gunung. Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur. Saiki Indonesia. Suasane ngono ki lur. Pegunungane ya entek kayune lur, kari grumbul-grumbul sithik ning puncak kae. Kayak kayu jati. Lek liyane suasanane padha ae lah. Mesti padha iki teko pegunungan Palikukunitan kae, kono kae sampai teko Gunung Budak ki ya ora nek kayu blas. Kayune cilik-cilik entek ditebang. Padha kae sak ngidul kae kono kae ya gununge gundul kae. Teko adoh di Sawang Moto kae, Sawang Mripat. Kayak gunungnya kan ndak enak wite cilik-cilik ning pucuk-pucuk kae. Kae sekitar sak kentol lah. Kuwi sing ketok grumbul kuwi ki ning dhuwur golong lur. Jane kono enek jenenge Desa Golong. Kuwi wit jatine sak kentol-kentol karo sak pupu. Ya sak itik kuwi. Kono kuwi enek warunge ndak nu kae. Kono kuwi. Lah kuwi sing grumbul kuwi. Kan ngesore kan kosong kae lur, ndak ada tandur, ndak enek kayu-kayune, kayak tandurane jagung karo kacang Cina, ya sak panunggalane ngono kuwi lho. Padha karo kene iki lombok ngene iki lah. Padha karo ning Gunung Budak ki Gersang kuwi, Gunung Budak ki ngono kuwi. Wite ya cilik-cilik sing rada ngrumbul kae lah kae. Sisih lor kulon kae rada enek kayune dhudur soale wong sing arep rusak wedi. Soale ning kono kae iki enek punden. Pundene mbiyen enek kebone jenenge Gotritis ya digawe
wong biyen manggon ning kono, wong nyepi lah. Aku ki atuke alase ki rada utuh, soalnya wedi wong arep ngethoki, tapi lek liyane kosong to. Cilik-cilik paling ya sak lengen-lengen ngono kuwi lho, Lur. Sampai teko kono kae, pegunungan Walikukun ki ndak enak kayune. Ya cilik-cilik. Soalnya anggere arep modot mati ketiga kobongan ngono biasane ngono. Ning kono kuwi akeh ketheke, Lur. Wis akeh ketheke, soalnya nang kae nang rada nang pojok kiri kiri lek kok kene kiri ya. Kuwi ki enek Candi Dadi. Nang sore Candi Dadi kuwi dideki Pura Agung Candi Dadi jeneng ngono. Ning kono ki dek kapan aku pas dolan rono ki enek ketheke, Lur. Ning kono suasana ning kono ngono kae. Terus lek kene ki nggenku ngiyup ki sik kamperane tak cilikne. Lah, kene ki tandurane suket gajah. Suket kanggo pakan sapi ki lho, Lur. Ngene iki. Terus enek wit maunine arang-arang ngono kuwi. Terus kae jembatan gantung sing ngubungne Desa Kendal Bulur karo Gesikan, kono kae. Terus kuwi kaya enek omah-omahan kuwi nggene wong golek iwak. Dadi wong kene iki sebagian golek iwak lek pas banyu gedhe golek iwak. Jebak bahasane. Ngono kuwi Lur. Suasana ning Kabupaten Tulungagung sisih kidul iki ning perbatasan Kecamatan Pakel karo Boyolangu. Kulon Kali ki Pakel, kecamatane melu Pakel ngono kuwi. Dadi kulon tertegantung kuwi kulone kuwi Kecamatan Pakel, etane kuwi mau wetan kali kuwi mau melu Kecamatan Boyolangu Lur. Ki suasanane lor rada mendung. Wingi malah ning Karangrejo desa apa wingi Gedangan iki banjir ceritane sak bangkekan apa sak dengkul karo sak bangkekan ning pinggir Ratan ning Ratan dalan ya. Soale banyu kono-kono ki enek kaya sebangsa perairan pemandian ngono. Ning Desa Sukodono ki enek kaya apa ya? Kaya sumber air ngono wingi mluber ceritane ngono lho. Aku rono wedi lek kecut. Dadi suasana Desa Kendal Bulur ngono kae lho. Kae sak dawane kan ngono kae dawane lok. Ya tak gedek ning kamera. Kae lombok lho sero lombok. Lah kuwi ngarep kuwi keramatan kuburan-kuburane wong Kendal Bulur. Loro kon ki yo enek kae kuburane Kendal Bulur. Ngono lho. Dadi enek rong kuburan. Terus kae towere apa jenis sinyal. Terus iki ana cagak listrik ya teko Niama. Dadi pembangkit listrik tenaga air ki cagake iki. Kira-kira ngono. Mungkin ngono lho jenenge lho. Ngelek kleru aku njuk sepuro. Lah kuwi cagake listrik ngono. Iki aku ning sepi-sepinan ini lho seneng aku ki lek mulai kerja. Golek sing sepi ngene iki karo nyawang suket wit-witan ngrungokne manuk putut lek enek muni. Ha kuwi nyaut kutute karo ngombe banyu ngerokok. Engko lek wis cukup kesel mulih. Soale mau wis bar kerja ya oleh rezeki sithik-sithik lah kena gawe tambel butuh sesuk ge ngendok tuku beras didang ngono Mas Telur. Terus kae omah-omah rada adoh kae. Nah, kae omah apik-apik kae. Kuwi omah ning sekitar Etan Kali Desa Gesikan. Kae ngetan kae ning Ngranti Miren. Terus kae sing enek dhuwur-dhuwur kae omah tingkat-tingkat kae ki pondok. Kae pondoke Kiai Nanang. Kiai Anang apa Nanang ya? Anang kae. Lah, Nanang paling. Sing terus anu lho Semonto lho ngetika ya. Dadi suasanane ngono kae. Kae kono kae Miren, Ngranti kono kae.
terus kuwi Kendal Bulur ngono kuwi. Kae Sor Tower kuwi menggok ke kanan kuwi jurusane Kecamatan Boyolangu Lur. Ngono. Dadi suasana ning kene iki ngono kuwi Lur, karo ngrungokne manuk cemblak-cemplir, swara kutut. Seneng aku ya ngene iki lek mulih kerja meneng ning Sorwit karo ngrungokne manuk kutut sambil menikmati suara angin sepoi-sepoi. Ngono kuwi lho. Ya ngedemati lah. Soale apa? Jeneng manusa direwangi nyambut gawe kecilik ya lek sugih ya urung mesti, kesele kan ya mesti to lho. Dadi supaya ben ora nemen-nemen ragane iki mau dihibur. Hiburan iki ya ora dangdutan tapi ya ndelok suasana ning pinggir sawah ngene iki. Kan ngedemati senajan ora melu duwe iki mek nyawang tok. Lek sing duwe mumet lho, Lur. Mumete piye? Engko tandurane wayah golek pupuk, pupuke ora enek. Terus kadang wayah unduh jagung, unduh panen ki golek wong angel soalnya bareng-bareng. Terus mari ngono adol, adol ki mau kadang ana sing diutang duite karo bakule, mumet neh. Terus engko cukup duit entek digembecek karo nandur neh, mumet neh. Kuwi sing duwe sawah lho. Lek kaya aku ngene kan sik menikmati tok lah. Menikmati ora melu duwe kan ya ora apa-apa to Lur, kan ya ora salah ngono kuwi, ngono maksude. Ya wis, sementara ngene Lur, teko persawahan desa kulone Kendal Bulur lan Kecamatan Boyolangu karo Kecamatan Pakel Kulon Kali, saka Pak Rogi Vlog nuwun.